Saya Raden Udo Jayadrata. Iya. Ayo ketokno kasudianmu. Udo, ayo. Didodo nyododo. Dibau nyobau. Kurang bolo cerayau, kurang setidang meguru edan apa piye? Wong. Oh. Ya. Candak sikilmun. What? Ya. Ujian. Goncang kancing langit gelap-gelap katon leraging canging alis risang wawe gandrung sabarang kadulu Kurawa bubar mawut bejajil wis ora karu-karuan wong Kurawa wis ora eneng sing bisa sarta kuwawa nenggulangi tandange wong Ndarawati. Kartomarma mundur, Jayadrata mundur, Sratayu wis busah baseh sarunge suwek kabeh. Dursasana malah blangkone wis dicopot. Durma gati sarung diundelke saya suwe saya munjuk bareng sarunge keduren kon maju perang kok jari isin. Wis mbuh ora idep masa boronga Begawan Surya ndadari kepiye nggone ngawikani wajib. Tanjaba lebyukku mulung mangung siring sato Kurawa kambah-kambah kongkeh srukatite larut
marut proratu ladalah Werkudara wah Begawan Surya Dadari guruku sengaja nggonku ngawe karo kowe sengaja nggonku nyeluk karo Werkudara siswaku jalaran tanpa Werkudara ndak kira lelakon iki ora bakal bisa tumuli dirampungi Werkudara. Surya Dadari karepmu piye? Ngene. Yen janji Semar isih urip, angka lorone Prabu Kresna isih urip. Mokal kelakon kasembadan Pandhawa switeng diri ngabekti kelawan Surya Dadari. Lho, sekawit Semar wis tak buncang kendang saka dayane ngaji pengabaran kang kapindho Prabu Kresna iya ora kena ora bujuken dimen Kresna gelem tumungkul teka ana negara Ngastina saranane wong yun luhung betah loro tapa kurang guling elinga sulajat miko wah Surya Dadari guruku piye Werkudara yen perkara bujuk apus dimen Jriteng kakangku teka ana Praja Ngastina monggo tinemuku imung sakuku ireng bobote ora sepira jalaran aku iki kadang kinasih munggo ing Jriteng kakangku ora ketang nggonku kepiye carane Kresna ora suwe batak boyong ana negara Ngastina jumbuh kelawan pangajabe Surya Dadari guruku dimen Kresna tumungkul mula kang saka kuwi aku arep tekon apa Werkudara yen Kresna mengko wis tumungkul banjur arep kapana iya ora kena ora batak tigas janggane sauger Kresna ora sarujuk kumpule Pandhawa lan Kurawa ora sarujuk mrih wurunging Baratayuda Jaya Binangun Kresna bakal kelakon dadi batak yen mangkono tak jaluk pangestune Surya Dadari guruku aku bakal jujuk ana Praja Ndrawati Kresna kakangku tumuli batak boyong ana negara Ngastina bagus
Sigra yen pramana kanca sigra rakit nawang sasangka goyang lenggeng Sri Narendra tama hambek harwa sing sang kadriku mulung mangrempak gurda kura kuwi adalah iki jagat wasisane ngabar Koko Prabu Adiku Di Narayana wi menawi kula raos lelampahan menika dereng badhe aglis rampungipun jalaran sipating titah ingkang ngaku madhep brahmana ingkang peparep sang biku Begawan Surya ndadari kala wau yektosipun sampun pikantuk damel sepisan bujuk apus para kadang Pandhawa anggenipun ngabekti switeng diri nyecep kawruh ingkang badhe kaparingaken dening Surya ndadari angka kalipun manut kabar ingkang kula tampi Kakang Badranaya Semar sampun tumungkul. Lho. Kakang Semar wis teluk ngarsane Begawan Surya Ndadari. Kabar ingkang kula tampi kados ngaten. Wah, ngene. Wong urip kuwi aja daya-daya. Wong urip kuwi aja gage-gage nampa kabar sing durung kawruhan kanyatane. Mekaten kok Pak. Iya. Beda meneh yen pancen kowe wis weruh kowe wis ngerti dhewe kabar sing ginawa para bakul kang padha nyambi para mau. Kakang Semar wis tumungkul wis ketok nggone dirangket lah kuwi lagi percaya Kresna. Yen lagi jare unine kabare wis to. Aja daya kowe percaya. Aja daya-daya kowe yakin. Mula kang saka kuwi dinteni wahyane mangsa kala. Mbok menawa pancen ana kabar kang sumebar pawarta kang wis warata, Kakang Semar wis pancen durung keburung kabare. Lungguh ana karang kadhepel lah kuwi piye maneh antarane aku lan kowe wajib tansah budidaya. Menawi tetep kados mekaten monggo. Samya tansah manunggal ing reh tekad niat gregeting pengangen-angen kinantenan puji donga kunjuk marang ngarsaning pangeran dimen kawontenan kados mekaten tumuli hayu hayam tentrem lahir sabatosipun Koko Prabu.
kayune Pratopo ka Ambang lintang saloka Oyate Ayu Pocro ana tangis kinutang kutang tansah bisa lelati buka rasa tentrem ngayomi tata susila dadi tebatulati itu serabuka kudu dadi sono murid tunakaya kuwe kau ilu ureka budaya nino laksa dari bangsa-bangsa
Buka rasa tentrem ngayomi tata susila dadi kapatulodo sakepeke iku seramukan kudu dadi soto mereka kaya luwe awiluhure kabudayan pinulaksa kering kacamata rahayu Kang Gareng truk kumpul karo sedulur sembuyane wong kuno biyen iki mangan rak mangan waton kumpul beda karo wong saiki Kang Gareng nek saiki piye truk kumpul ra kumpul waton mangan nah iki tuladane rasa gotong royong persatuan ora ketang sethithik wis saya terkikis rasa gotong royong rasa urip bebarengan wis rada suda oh iya ya Truk kabeh mergo saka perkembangan zaman beda karo wong biyen. Wong biyen iki wanci rampung panen gedhe ngono kae. Pari dipanen dadi gabah diwadahi didokok ning lumbung. Ngewanci beras entek terus nata lesung. Gotong royong ditutu bareng-bareng. Wong biyen iki rasa persatuane wis ora karu-karuan. Hebat. Ngono ya Truk. Ya mula awake dhewe pinangka dadi tunas bangsa. Generasi penerus sak bisa-bisane rasa gotong royong persatuan yang mau ayo padha miwiti dilatih ora ketang saka sethithik. Ya Truk. Mulane wong biyen kae para among tani iki kaya ora cingkrang uripe ya Truk, mergo pangan wis cumawis. Wong tani saiki wis beda karo biyen kok Truk. Bedane nggo ndi? Wong saiki kaya kakean nama. Mula wong tani saiki wis akeh sing padha nganggo obat kimia. Oh iya. Nek wong biyen iki mung ngandalke japa mantra. Mula urip jaman biyen jaman nom-nomane wong tuaku sak kloron nggone paring dedungengan karo aku urip jaman biyen iki tentrem. Nadyan to ora duwe mobil, ora duwe omah gedhong magrung-magrung ning wong biyen iki hawane ayem. Oh iya ya, Truk. Gong rene Gong. Truk, lagi ngopo? Lagi gawe wedang kopi, Truk. Rene. Kumpul sedulur ora ketang sethithik ayo padha paring dedongengan dhewe-dhewe merga wong urip iki riwayat dhewe-dhewe. Lombong desa Pratanipa Dharma Karya ayo kang
karya ayo di paring nata lesung nyandak alun ayo yu pada maju yen wis rampung nuli anda ayo kang tembang kuno tak dudah tak garap kang gareng lah iya truk semboyan iki ya cetha to semboyan sing piye babakan budaya Jawa iki semboyane ngene truk nek ora aku banjur sapa lah kuwi tundone masing-masing pelaku seni ya to luwih-luwih seni Jawa iki rumangsa andar BI melu rumangsa duwe siji duwe kewajiban loro kewajiban angka telu kewajiban lho kok kewajiban nganti siji loro telu banget antepe nggone duwe kewajiban ngleluri ngreksa lan ngrembakakno terus oh ya mula aku neng generasi penerus pirang-pirang iki bungaku ora jamak-jamak wong seni iki ibarat ndok sak petarangan kagareng untuk ya ndok sak petarangan iki siji cilaka kabeh melu sabelo ning ya mbuh ngono kuwi kira-kira mung ning lambe apa lahir batin aku ora ngerti ngono ya truk ya ngono kaya Seril niki nggone nguri-nguri budayane dhewe direwangi genaon sinau babakan olah swara ing reh budaya Jawa truk ya beda karo anake Bagong lah kene truk anakmu tak cawisi geber tak cawisi wayang tak kethokke gedebok ya kepijer malah dolanan kertu wae Gong lah ya ora kurang-kurang leh ku nuturi truk lah ya ngene ibarat wowoan iki rak tibane ora ado saka wite lho bapake ngono iki nek anake ngono wis ora kaget mulai anakku tak sekolah ki truk saben sasi yang bayar SPP wangger dina tak samoni roh-roh setahun iki aku ditagih gurune truk kok ditagih SPP ini ora enek sing dibayar blas lah iya ngono kuwi mergo nggonmu nggula mentah anak iki ya wis bener ning kurang dalam pengawasan kurang dalam pengawasan piye nek ning omah iki dadi tanggung jawabe wong tuwa nek ning sekolahan dadi tanggung jawabe para dewan guru lah iki sing bingung kok truk bingunge piye lah ora tekan sekolahan kuwi lah iya kuwi ya jan tenan tak rungo-rungoke anakmu malah ngeracik ning nggon karetan barang kuwi ya lah iya tenan kok kira-kira isih ning perdagangan anak iku anakku tak dol truk ayo kowe iki mbok menawa biyen cilikmu iku ndablek ngono kuwi. Heeh, tenan kok. Wong cilikane ndablek iki ketok kok truk. Tuan-tuanane sing ngene iki ya diluk-diluk pijet. Nan kumpul karo wong akeh iki awake mambure mason. Jan tenan. Coba aku nyuwun ngampil dipun griming larase pelok Mas Hansa. Mbak Sri Mukti kepareng ngaturaken pangkur Semarangan. Lho iki mau sore ditagih, mengko gilirane Roko Mas Kancil serat penjajah, mengko genduk Seril sing ngaturke. Lho. Ditagih karo Ketua Linmas tahunan ya truk ya. Bapak Soeharto iki pangkur Semarangan. Coba aku tak ngrungokke suarane Mbak Sri Mukti. Ya, Mbak. Mingkar mingkuring ang
mingkar mingkuring angkara apa ukara Mbak? Angkara. Terus iki eneng sambung rapete nggone mendidik anak mau. Siwi iki tegese anak. Ya. Sinawung resmining kidung iki dikemas dengan bahasa yang indah ketika nuturi anak. Terus pokoknya anak iki disekolahke sing pinter mergo apa? Dengan kemajuan zaman sing kaya ngene iki nek ora pinter ya keri sepur ya gong. Lah iya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Luwe-luwe awake dhewe iki urip ning tanah Jawa sing kebak ing unggah-ungguh nengenake adat ketimuran, sopan santun, tata krama lan sapiturute. Cah saiki kangelan kok golek wong bocah sing sopan yo angel ya, Gong. Lah iya. Lewat nggawa montor teko ngarepe wong tuwek ini montore malah diblayer-blayer kok terus. Ha iki ning nggonku kono kae akeh. Tibake lagon napa Mbak Sri kula manut nderek korek gambar kucing kula tak nderek wonten wingking. Ya sacet-sacet gelak konangan anten subuh. Bah. Lamat wis katon tejane yen aduh aduh
hati oh Harataya Kur penak nganggo kendang Jawa ya Gong. Kendang Jawa penake mergo sumbere mung siji ya, Truk. Apa? Nek jaipongane ora pati penake mergo dijedori ya. Nek nganggo kendang ciblon sing jedor ora wani mbawori jantenan iki. Ha iya to. Pengapesane sing dipentelengi sing ngendang iki kaya kudu kerasukan aja kuwi ya. Lah iya, jantenan jeh. Ki mau wis tak caosi pangkur Semarangan Gong. Heeh. Saiki gilirane Dik Seril tampil mumpung orjenise ning kene. Ha iki goro-goro, heeh. Rampung jam pira, Truk? Pokoke tak rampungi jam 5 kurang. Aku nek wis kadung iki kaya kudu tak marem-marem iki ya, Gong. Oh lah iya. Kurang sak jam apa 2 jam. Coba Dik Seril tampil lagune Serat Penjajah. Ya. Iki sing Mas RT Sandra sak kancane ben jogetan meneh Gong. Lah iya pancen cedhek Kabuwi di gayeng-gayengke dimar-maremke ya Truk. Ning siji Pak Kamuno jujak joget. Pak Kamuno iki bangsane langgam-langgaman kuwi ben menikmati nek
perkara dangdutan aja jak joget tulung tenan. Nah, ayo lagune Serat Penjajah kaya ngapa? Ayo Mas. Jeparet Serat Penjajah sampun. Seril aja lungguh sik. Tak tambahi Mbak Handa tampil, Dik Nawang juga tampil.
Ki mau ana pundutan tombo kangen. Perkara mengko terus eneng megat tresna. Mas Memet mau langgam kali nyamat digarap. Pak Dalang. Nggih. Wonten katresnan sejati. Katresnan sejati. Pak Kancil. Oh, Pak Kancil. Duet lho kuwi. Pondil iki. Duet lho kuwi. Ya, Duete kali sinten? Mas Rosid. Kok Mas Rosid terus? Ya kala-kala duet karo sing rebab barang ya apik. Wah, nggih, Mas Edi. Ya, kok Mas Dik. Mbok lah. Kula iki nek niku Dik Edi pun senyum senenge pol. Mbok lah sean. Pak Edi dik diceluk Mas, Mbok Sicah. Ya wis ora apa-apa. Kira-kira sing dicaosi katresnan sejati duwete karo Dik Edi ra apa-apa. Ayo Dik tampil Dik. Kowe kok ya nggarap wong kang gareng. Mas Rosid mewakili karo Mas Edi ya. Katresnan sejati. Yo Wang melu tampil Wang yo. Sheryl nek kon ngadeg dhewe iki jagunge sekeringet-keringet tok. Keringete sejagung-jagung, jagunge sekeringet-keringet. Ayo katresnan sejati Mas Rosid tampil dirubut swara wati loro. Ayo Mas Rosid. Rembulan ning wayah wengi
Ya. Katresnan sejati. Ya, matur suwun Mas Rosid, matur nuwun Mbak Nawang Dik Seril. Ya, dipidhanget karo Kang Kancil. Ora lali kanca-kanca saka Moji RT 5 RW 1 Gom. Lah iya. Ora karipan ya, Truk. Ora wedi karipan mergo sore mau wis tak gaweke bawa dandang gula pelok bem ora. Nonton wayang aja wedi karepan. Sangune mung 50.000 ya, Truk. Iya. Ki mau lehku ngotak-ngatik matuk mau sore Gong. Lah iya. Coba tak singgole Raka Mas Kamuno uga Mas Bugis saka Kawak isih setya ning kene. Pak Petinggi isih ngon, Gong. Isih. Jantenan matur suwun. Pancen diragati larang-larang ya jantenan kok. Nah, singgole Mas Didik Sastra Jog iki mau katresnan sejati ya pundutan panjenengane. Coba. Aku kepengin nggarap langgam Kalinyamat. Ki nggonku ngotak-ngatik mathuk karo kanca-kanca Cakra Laras dadi tembang, muga-muga tembang iki kalebu tembang sing endah, Truk. Tembang sing critakno riwayate Kanjeng Ratu Kalinyamat nalika biyen. Mula wong urip iki aja nganti lali marang sejarah ya Kang Gareng. Lah ya sejarah para leluhur biyen iki digethok tularke dimen generasi kita iki rak ya isih ngerti sejarah sing wis kepungkur ya, Truk. Ya, coba. Nek perlu Dik Umi genep sak bawane, Dik ya. Aja kuwatir sesuk tak terke tekan simpang 5. Ngoten, Pak. Jenengan terke? Tak terke tekan simpang 5. Nek sampean ora gelem tekan simpang 5, tak terke tekan simpang ruwet. Ya Allah. Jepara iki kebak simpangan tenan. Irung tahu to, guru tahu weruh. Enten simpangan, Pak. Endi? Simpang Simo. Simpang Simo. Ini Jepara iki eneng simpang ruwet. Kowe irung tahu weruh to? Sok tajak rekreasi. Siap. Simpang ruwet. Sing penting mboten simpang siur. Iya, coba. Carita jaman kawuri. Ya. Carita jaman kawuri. Nek perlu Mbak Sri Mukti sesuk sore ning Kroto tembang iki digarap, Mbak ya. Matur karo dalange. Sing penting nyentuk kompensasi. Pencipta kok ya, Truk. Ya. Sultan Trenggun Aku akhir krungu cengkoke Umi kaya rasane kaya kudu mulih. Mulai sakniki mboten napa-napa. Lah lakone sedawu ya, Sisan kanca-kanca. Tedak turun Bintara. Kanjeng Ratu Kalinyamati tedak turune Bintara Demak. Terus Nyata turasing ngaluhur. nyata turas sing ngaluhur cetha. Pantes yen
Deh. Buka celuk mawon nggih, Dik. Nggih. Kali nyamat. Ya. Iya. Ya. Nek perlu pesindene melukur kok. Apa ing
langgam kali nyamat. Tak garap karo pengendange gong. Wah. Dadi Rama sing pinuk truk. Wah jan tenan. Ki tambah sak lagu meneh rampung kuwi mbajutke lakon gong. Gilirane Mbak Handayani durung lho truk. Apa iki mau? Ana pundutan Megat Tresna isih diteni priyayune ning kene. Oh iya. Ora apa-apa. Sing baku ora ketang ngibarat wong mangan iki akeh sing kecer. Ning diagung pangapura ya gong. Mergo pundutane kakeh-akeh banget lho truk. Lah iya. Coba gaweke lagu Megat Tresna Swara Putri. Monggo Mas. Wong ayu semono prasetyo
balik nyang Srindro meneh mbok menawa kurang marem bisa ketemu